Apa iki maksude, Mbak? Ono duit. Iki piye maksude? Ya ki kalau cara dene lek-lekan iseng. Lah wong nyong saya kerja Ya. tugas. Ya Didolan. ya lek-lekan dhisik mosok awan kerja bengi ambak. Ngomongnya yo masuk malah. Wis ora merem dhisik. Merem, maksude kon bedhek. Hmm. Ha jebul tutup nyong ki melek ndulu. Ya wis sak merem. Sut. Bismillahirrahmanirrahim. Apa masalahnya itu? Duh, dongane bang. Sing wis dibedhek. Ya. Yang bedhek angko ae po yo. Ya saiki kok menang oh ya iso antuk lah ini tinggal mlayu. Ya wis bedhek sing budhek sesuk meneh. Ada dipindah-pindah. Berapa? Ki. Duh ora ono. Ah paling simpen ora. Ono bener ya, oke. Nah, Hamne apa? ya meneh. Bisa meneh? Heeh. Oke nya. Tutupane. Nunggu arek hasil pulang pentut-pentut ya. Mana wis melek lho. Wis, Oke. Ini melek enek kenonyong ya berarti lumayan iki. kena gaji rokok. Diplomat. Oke. Alah aku salah toh. Kaya mau yo. Itu nanti ya lho. Kerajane apa ki jenenge Di ilmu ki mbane iki lah. Kok salah. jan nasi pang. Ah paling ra ono. Oh ono ya. Saiki Mbah gantian. Pindho meneh, nyong pindho to mergane. Pindho, adil lho pindho. Oh bare finale pisen wae. Saiki Mbah bedhek nyong Mbah bedhek tapi durung takon merem. Merem. Kalau meser iwak. Ora. Dup, pilih mana? Wis ono mripate wae. Oh, mendulu kapok koso. Sing gambar iki. Iki Iki batine kok punuk wis ono mripate kok. saiki merem neh. Tutup meneh. Nunggu tok lihat. Iya. Sewu. Sewu. Ndene. Di. Iya mau ke salah. Sing bener ndi. Yang ki senenge sing motone. Ya kapok. Saiki ono tenan iki ra ngapusi wae. Lah, saiki final Mbah bedhek nyong wae. Pisen wae nganti apa jenenge yang salah wis pek kamu. Wis, mulai. Merem. Kuwi temen tekan subuh. Ora subuh. Wis dek sing di sono. Ora anu pek wis. Kene yang nganti bener pek nyong to? Iya. Nek salah pek mbok. Iya. Mangarep bedhek. Nomo to salah terus sih. Berarti piye iki? Anu pura, Mbah? Oh, ya mbuh. Oh, ora ono berarti. Loh. Iki ra bener iki wane ya ora ono kabeh iki. Mau ketoke tak lebokke kan. Ana ndi, Mbah? Mbuh ana sing. Jemput ki paling. Oh, Ora ora. jagonge paling. Oh, ayo muri iki aduh cilaka kowe. Ah, muri aduh. Wah, muri anak iki. Ya ora. Yo iki Resep berarti dewek. Mbah kalah. Dibanding kalah duitnya balik ngoyo. Ya nya. Iku mati satu. Semuanya main dolanan lu bae tok Ya etokan. ya ora dolanan mungkin Kita jenenge. duitnya kowe tok-tokan mati bae. Dolanan. Kalah Dolanan serius ki serius. Kan mau main game cagak elek koyo bisa temenang. Aki kecakak lek kecakak lambe. Wis kalah wae nek karo Lambene tuwa dicakak aduh. menunggu nganggo duit. Cilekek iki sanane wis. Aduh. Wis, kapusan terus piye to ya ngene iki.